Marang sliramu regyan dawuh katimbalan ketok satata nggon lungguh demen ora tumpang suh nggon lawan sliramu kepiye kewajibanmu nalika tak utus supaya juga ana ing kapawan Kanjeng saderengipun abdi dalem kawula matur langkung rumiyin kula ngaturaken sembah kinarya ya tampa badhe pangestuku tanpa rono iki sanget ing pamundi mugi andadosaken sifat Kanjeng kula sampun nindakaken dawuhipun Kanjeng Dipati mangono jagi wonten ing tapel wates bumi kendheng ya ing mriku nyarengi dhatengipun tiyang ing Kabupaten Serang ana tekane prajurit saka kados makaten Jurwi tetep piyambakipun badhe nyuwun bumi kendheng Kanjeng Sekian. Mula sliramu ndak dawuh supaya parpet anggoning jaga aja nganti ana wong kang wani ngidak puniki. Lah kok nganti wong Serang temuke pawangun njur apa wigatine? Badhe nyuwun bumi kendheng Kanjeng. Kowe nalika semua tak dawuh apa sapa wae kudu tok kukuwi yen perlu Tanapati. Menika sampun kula tindakaken. Kula ngepyakaken Prajurit Pati ngantos campuh perang papuntenipun prajurit pandherek kula saking Kabupaten Pati asoreng jurit Kalah. Yen maune aku dadi pangaku. Kowe ngadepi wong-wong saka Serang mesti pikantuk karya teges ungguling duduk. Nanging entek-entekane nggon matur kalah. Aku bola-bali tak wis teguh. Iriten prajuritmu sing kirane bisa mapaki bebaya. Lah kok serengan tunggul iki apa sing kok go prajuritmu cahe? Nuwun pangapunten Kanjeng. Kula jagi wonten ing tapel watisipun bumi kendheng menika rak boten badhe perang. Mongko kula ngirit prajurit saking Kabupaten Pati menika ugi kathah ewa semanten rene tiyang Serang sengaja badhe miwiti perang. Tetep kula ngepyakaken prajurit ewa semanten asoreng jurit Kanjeng. Yen tak balikke marang tembung wong ngrayah utawa ngrayah, kuwi mesti nyusun kekuatan. Kadosnya Prajurit Pati digoleki lenan. Ya, aku ra duka. Ya kok ono pancen kae wis duwe rantaman kepin neket punika. kados makaten. Wong Serang pancen ora kena sinenggo enteng. Kae wis ditemu. Kekuatan pira-pira padha diukuki kanggo ngrubuhke Pati nek wis gendeng bakal dikuasani. Ning aku ra lilo. Mergo aku pangersaning wong sak Kabupaten Pati. Yen nganti kendheng dikuasani wong sok Serang, njur kawulahku manapa anak putumu manapa. Iki yen ditandhi perang cetha nek Pati wis kasil. Ini ya. Iki saya buat pakarya. Ning aja wegah lan mengko ing pakat. Kowe menyango para penggede Pati. Kabeh baik. Dawuhku Andarna. Iki tak gawe sayembara. Marang sapa ing antaraning para penggede kang bisa ngasorake utawa nglung banjur Serang bakal tak gawe emas 3 cawek gedine. Menika dawah kalesan sinaosa menika penggede nanging kedah anggan tanggung jawab bab katentemanipun ing Kabupaten Pati. Penggede betine ya ora kena di kandhake cara tempur. Ning kene ora digugah atine ora kumringkah.
iki mbok menawa srana ganjaran Mas Telung Cawe ini mesti atine padha kuning. Kados Aja kesuwen nek kono kowe mangkat ketemu para pegedheng pati. terang terwaca dawuh dalu kepareng lesar palenggani ndakaken kewajiban. Aluk setu bakal